wae, papa iki. Kowe iki lapo? Isuk-isuk wis ngelamun. Cukup nih kopi nih bapak, ambil asbak. Kene. Koe iki ono apa to? Apa deleng kok? Koyo yo opo? Ora, Pak. Ora ono apa-apa kok. Tenang. Yen ono apa-apa, kondo karo bapak. Pancen. Bocah saiki. Si cilik wis galo. Wis jatuh cinta. Ah, opo. Udah kui, Pak. Uputi kangen dolan karo kanca-kanca, Pak. Kuat, Pak. Iku to. Yo sabar. Iki jamane sik virus koyo ngene. Kae yo mendung bar udan. Engko ajak bapak mlaku-mlaku. Kuwi gelem ora? Saiki, Pak. Wis ngene. Saiki cukup no HP ne, Pak. Kuwi engko tak kei hadiah. Hadiah apa kuwi, Pak? Wis tala cukup no HP ne Bapak saiki. Nang meja jero. Tahun ini Candi Pari turun. Dereng, Pak. Iki le sing jenenge Candi Pari. Candi Pari iki peninggalan Raja Hayam Wuruk pada masa pemerintahan Majapahit. Candi iki dibangun pada tahun 1350 sampai 1389. Nah, ning kenyataane candi iki dibangun tahun 1371. Oh, ngonten to, Pak. Terus kok iso ana candi pari kuwi, Pak? Terus candi pari kuwi ana nang ndi, Pak? Nah, candi pari iki biyen dibangun kanggo menghargai jasae Joko Pandelega sing wis nulung masyarakat iki. Nanging Joko Pandelegan ngilang. Mergo Raja Hayam Wuruk kate ngangkat Joko Pandelegan iki ning keluarga kerajaan. Nah, Joko Pandelegane ra gelem. Nah, kowe engko iso keliling-keliling candi iki le. Nah, kowe keliling-keliling, apa ngopi ning warkop kene le. Oh no. Oh, nganten ta, Pak. Nah, iki ble warung kopi iki ana panggonan nggo cangkruk. Ngono. Oh, nganten ta, Pak. Pak. Apik Candi Pari iki ya. Bapak. Uputke bosen, Pak.
Ubud pengen dolan karo kanca-kanca. Duduk ngelungokke bapak dongeng. Nah, sik, terus jelah. Le. Le, candi parine le, ya apa? Pak njaluk sepura ya, Le. Mergo wis nggawe mangkel awakmu. Awakmu ngerti apa ora? Kenek apa? Awakmu tak jenenge Ubud. Apa Pak jenenge Ubud? Bapak ambek Bian seniman ludruk, Le. Pas wayamu lahiran, ibumu ngalah. Ibumu kepingin awakmu ketemu bapak iki. Ibumu ngalah. Terus disi'i awak dewi iki. Njur ibumu sedo. Pak mutus noleren sekolah ludruk. Ning cintane bapak ning kebudayaan. Kue tak jenenge Ubud. Bocah sing bakal uri-uri budaya Nusantara iki. Dilus-lus karo didongengi malah bapak sing turu. Pak, sok nek piruse wis ilang, ajaken aku nang candi pari yo.